Assalamualaikum. Saiki aku arep nggawe selai nanas. Simak terus video ini sampai entek lan ojo lali di subscribe, like, lan komen. Bahane nanas sing enom. Dioncei. Banjur diparut. Saterusé dicemplungi ndek wajan. Banjur dimasak nganggo geni sing paling cilik. Dicemplungi kayu manis lan cengkeh. Gulane dicemplungne. Takeran gulane sak siri sampean. Lek warnane wis berubah semu kecoklatan lan wis asat tandane wis mateng. Banjur dientas. Ya iki selai nanas gaweanku. Sampun kesupen dipun tulak subscribe, like, lan komen. Matur nuwun. Wassalamualaikum.